Sinden Ngamarta wae beda karo Sinden Kurawa. Wila tekan sinden ben kula oncai kabeh bapak pisan. Nggih. Ngoten nggih Kang. Nggih. Niki beda Sinden Ngamarta niku arepa cacahe akeh, arepa kebayake ora pati apik. Ning gandeng wonge niku apik-apik tenan tur dasare ya ngabekti karo nalendrane. Lungguh jentrek-jentrek niku ora ana sing ngomong, ora ana sing pripun-pripun. Ngetokke nek pancen niat nyambut gawe, anteng jatmika. Lambene digawe rada mesem men disawangke kepenak. Mripate digawe mblalak-mblalak. Men disawang ya kepenak. Cul gendeng kur kabeh ya muni kur kabeh. Ora ana kur kok karo mama. Niku ora ana. Nek Sinden Kurawa wah wis gagas niku marahi nek ora gedhe atine jembar ususe dawa gedhe atine to gedhe ususe dawa gedhe atine dawa ususe niku wis ora kuat gawa Sinden Kurawa ora bakal kuat. Oh nggih tenan ngerti wis linggo nang panggung ya wah ibu dhewe ra karuan ndi sing setagene kurang kenceng ndi sing bengese kendledeken dibenake lan mangga terus do nyekel HP do selfie ndi sing lambene visor dijokke sithik. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit Semalam Suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Wasesane Bathara paman Harya Sembuli ayo ndadekake gugup pengrira si paman manira biji wonten ngajengan manira paman Patih Harya Sembuli kawula non nggih anak Prabu sangkalangkung gorawanan panampunipun ing abdi ngepatian dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu Ngastina wonten ing jawisan kuwatos sing manah Pindaran Salomba pinanjering alun-alun kumitera caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan nggih wanter sabda pangandika paduka anak Prabu Ngastina kawula nuning nggih paman lo sejenar nggih katiparan angger si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun Maranata tata rakiting negari Ngastina paman kula sejenar nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja sadaya boten badhe anguciwani para kawula sami sayek seka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhaipun para abdi perjurit boten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ing bapa ing kepatihan remo kasawurna putung sumangga kabandhem nonggil kawula kawula nuwun pakaran ing utama tindakna selawase lan diprayogakna anggen si paman ngadhep ngarsane manira paman kula sejenar kawula sampun boten kirang prayogi pisanipun ing abdi kepatihan nggih anak Prabu Bapa Banduna Bapa ing saka lima sawetawis rawujeng andika Bapa katuran karaharjan arawipun Bapa Duna wonten mendhapi ageng negari Ngastina Bapa Banduna astaka swala sila bertobo swala gimbal semorante hawala kawula nuwun inggih anak Prabu tansah pinangan kawidatan ing sambikala sawanipun ing bapa saka lima mangya widodone skala sowan kula durga mendhak kala sirna namung marang ingkang bapa ngaturaken budi astawanipun ingkang bapa kunjung kersa paduka anak Prabu Ngastina ngger anak Prabu Duryudana sampun lo tampi karya bumbung raos sing manah mboten langkung kasekecapno anggen jengandika lenggah Bapa Banduna oh inggih sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang bapa ing saka lima dinten sak mangke menika nggih wonten ing Datulya Praja Ngastina Kakang Prabu Karna kasekecapno anggen jengandika lenggah Bapa Prabu ngawungga kawula nom niki Yayi sampun boten kirang prayogi pisanipun ingkang Raka ing ngawungga namung pareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu
kula cancang pucai ngweni dumawaing wijang urma keting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan mboten langkung kasekecakmu anggen jengan dikelengga Koko Prabu Ngawangga kawula nok-nok nggih sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing Raka Ngawangga wonten ing Gatraya Praja Ngastina dinten sakmangke menika Yayi apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno kula kadang ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo lho iki sembahan kula sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu wis tak tampa siap diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Pratakna mring sagung kang padha gantung sepo kawula nok-nok menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat lan aja nganti ning padha saur manut jeneng Wanira Nedya babarake wigati ning pasewakan lho menawi sampun paduka dawuhaken tartemtu badhe kula sendikani Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula ing Ngastina Paman Haryo Bapa Durna tuwin Koko Prabu Karna ing Ngawangga sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh paduka wonten negari Ngastina Bapa Durna Paman kuwasa jenar mboten lega raos sing manahipun ingkang putra Ngastina menawi dereng wonten wiyosing pangandikanipun para sepuh kepareng angluberaken samudra pangaksami anggen kula wantun hamboyongi saha hamiji rawuhipun para sepuh wonten madyaning Datulaya monggo menika sanes dinten pasewakan Paman kuwasa jenar Bapa Durna tuwin Koko Prabu Karna ing Ngawangga nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula ngemuti bilih gesangipun ing abdi kepatihan menika uyup sandhap padha paduka mila sampun malih katimbalan ing wanci rina nadyan ing wanci ratri ingkang bapa namung sendika ndederek kersa paduka anak Prabu Ngastina namung mugi andadosna ing kawuningan arep dikaget raos sing manahipun ingkang bapa dene dinten sakmangke sanes dinten pasewakan tumunten jengandika ngawontenaken pasewakan pepanggihanipun para sepuh wonten paridamel menapa nggih kepareng kula cemadhong dawuh nanten ingkang bapa ing saka lima semanten ugi nggih kados kula jangkah-jangkah enggal prapta ingkang kajangka wonten ing Gatraya Praja Ngastina wigatosipun namung enggal kula menika mangertosi menapa ta sababipun dene jengandika anak Prabu ngawontenaken pasewakan ing beneh lan adat ingkang sampun kepareng ingkang bapa ngangluaken jangga ngelingaken Karna mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina Yayi semantun ing Raka Ngawangga tumunten kula cemadhong dawuh mugi kepareng hambabarana ingkang kathah dhateng Raka Ngawangga kula nedya midhangetaken ingkang tetela wonten paridamel menapa dene paduka Yayi Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun menika Yayi Prabu Ngastina Yayi Prabu Duryudana Handra ingkang Ngastina Siring samirana mrih sekar nas kandanyon maweh raras retnaning driya oh
Paman Arya bawa Durna wonten timbalan nggih. Nuwun wonten timbalan ngadawa nggih. Wiwit Pandhawa nampi triman kanugrahan wujuding negari Gendra Prasta. Tumlingga samangke Yai Prabu Puntadewa anggenipun lenggah dampar wonten negari Ngamarta dangu sangsaning dangu. Saya wimbuh kuncara negari Ngamarta kalukengrat Hanjayeng Bawana nadyan jembaripun negari Ngamarta menika persasat namung sapra sekawanipun negari Ngastina. Nanging kuwatir raosing manah kula dangu sangsaning dangu kuncaraning negari Ngastina menika badhe kendhih dhateng kuncaraning negari Ngamarta ketitik. Sampun kathah para kawula ingkang sami nilar negari Ngastina tumuli ngiyup wonten pangwaosipun para Pandhawa. Awan dika ngertos piyambak kamulyaning Pandhawa menika tumrap kula dados sengsaranipun Duryudana ya lair ya batin. Mila nadyan jagat menika sampun sami mestani yen to Pandhawa lan Kurawa menika tasih sederek monggo anggenipun sami badhe mestani. Nanging tumrap Duryudana sampun kula tetepaken bilih Pandhawa menika nadyan kadang kula piyambak nanging gesangipun para Pandhawa menika mujudaken kelilip tumrapipun Duryudana. Tumrap kula Pandhawa menika satru mungging cangklakan. Boten lega raosing manahipun Duryudana menawi dereng sumerep Pandhawa menika ngathang-athang dados badrang. Pandhawa sirna saking lumahing bumi kreping langit. Monggo dinten mangke sumebar warata saindenging jagat bilih para Pandhawa nedya mbangun negari Ngamarta. Menika saya damel bingung raosing manah kula. Saya damel kodheng manahipun ingkang putra ing Ngastina. Pandhawa ingkang nembe kemawon lenggah dampar Yai Prabu Punta sak kadang kadhean nembe kemawon mangreh kawula negari Ngamarta. Menawi dipun tanding kaliyan pun Duryudana menika ngibaratipun bumi langit. Kula sampun ngasta bahwa perintah negari Ngastina mataun-taun ewadene Pandhawa nembe kemawon dados Narendra ewadene indaking negari nglangkungi dhateng negari Ngastina. Kawontenaning kados mekaten menika ndadosaken bingung raosing manah kula. Mila tumuli kula nglempakaken sangganing para sepuh supados dinten sak mangke gawe srana Pandhawa aja nganti kelakon nggone bangun negara Ngamarta. Angka 2 syukur bagi Pandhawa saged sirna saking lumahing bumi kreping langit. Menika ingkang kula jangka Paman Haryo Sengguni. Nyawa-nyawa jimat kula nuwun sewu nggih. Jebul boten kanthi kanyono-nyono penggalih paduka menika sami kaliyan manahipun ing abdi kepatihan. Sareng kula mireng bilih para Pandhawa menika badhe mbangun negari Ngamarta. Menika tumuli manahipun ing abdi kepatihan menika kuwatir inggih krana setunggal mangke para Pandhawa saya Anjayeng Bawana, Pandhawa saya Kalukengrat satemah kathah para kawula ing sami ngiyup dhateng para Pandhawa ing mekaten ndadosaken kawula Ngastina dangu sangsaning dangu badhe telas. Krana sami ngiyup wonten panguwasipun para Pandhawa menika nggih ndadosaken kuwatir raosing manah kula. Syukur menawi jengandika anak Prabu tumunten nggadahi raos ingkang sami kaliyan bapa ing kepatihan malah dinten saking pemanggihipun ingkang bapa ing kepatihan pepanggihan menika rinantam supados sak mangke manggihaken srana Pandhawa menika gagar anggenipun badhe mbangun negari Ngamarta. Angka 2 syukur menawi Pandhawa menika sirna saking lumahing bumi kreping langit. Lah ngaten pemanggihipun paman sami kaliyan pemanggihipun ingkang putra ing Ngastina menika nggih samangke kula nyuwun dawuh srana menapa ing kedah katindahaken supaya Pandhawa gagar wigar anggone bangun negara Ngamarta. Luwih-luwih sapa ingkang saged lan bisa dawe srana sirnaning para Pandhawa menika kula bolongaken dhateng para sepuh ing sampeyan jenengi lenggah
Nyawa-nyawa jimat kula nggih semban kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Nuwun sewu. Nadyan manahipun ingkang bapa nggadahi raos was lan kuwatir namung babakan iku pertikel anggen paduka paring dawuh supados dados sarana purunging Pandhawa bangun negari Ngamarta agengipun Pandhawa sirna. Nuwun sewu. Blaka Suta blakotang terus terang inggih menika ingkang angel dipun jangka menika ingkang angel dipun jangkah sabab lupiya ingkang sampun kelampah pendak-pendak kula lan paduka anak Prabu damel karti sampeka sirnaning para Pandhawa tartemtu boten saged kaleksanan pendak-pendak Pandhawa dipun jangka pejahipun boten dumugining pejah nanging malah nemu kanugrahan menika lho nggih ingin dadosaken ingkang bapa bingung raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan Pamandari Sengguni wonten dawuh nadyan bingung penggalih panjenengan mestine patih menika duweni go pertikel ingkang dipun unjukaken dhateng nalindranipun kula nyuwun paman ingkang kebak ing reh iku pertikel dinten samangke kula aturi paring dawuh pripun carane supaya Pandhawa aja nganti lono urip ning jagat Pandhawa aja nganti saya kuncara yen to Pandhawa saya kuncara bakal ngendhe marang kuncaraning Duryudana ingkang mekaten dados kesengsaraning manahipun ingkang putra Ngastina. Aduh nyawa-nyawa jimat kula menawi paduka tumunten meksa dhateng ingkang bapa kula dereng saged nunjuk atur ewa semanten wonten ing pahaman datur ya negari Ngastina menika mboten namung ing ngabdi kepatihan piyambak nanging wonten Kakang Penemban Duna ugi wonten anak Prabu Karna ing Ngawangga. Monggo paduka aturi nyuwun pemanggihipun Kakang Penemban Duna menapa Kakang Prabu utawi anak Prabu ing Ngawangga supados sak mangke caos iku pertikel dhateng jengandika anak Prabu ing Ngastina. Bawa Duna wonten dawuh nggih menggah pemanggihipun Bawa Duna babagan raos pangraos kula ingkang mekaten menika kala wau miturut bapa Penemban Duna kados pundi? Oh, nggih. Menawi dipun keparengaken kula munjuk paduka anak Prabu Ngastina. Kula mboten badhe nglepataken dhateng penggalih paduka anak Prabu Ngastina. Jer menika sampun kamanungsan tegesipun. Menika sampun satrepipun menawi paduka menika nggadahi raos kuwatir. Ning salebeting jarakan jengandika menika nganggep dhateng para Pandhawa menika mboten sederek malih nanging sampun mujudaken satunggiling satru utawi mengsah tumrapipun anak Prabu Ngastina. Nggih, Bawa Duna. Mila menawi jengandika lajeng nggadahi raos kuwatir babagan Pandhawanipun badhe bangun negari Ngamarta. Menika sampun satrepipun lan jengandika nggadahi pemanggih damel srana supados sakmangke Pandhawa gagal nggone mbangun Ngamarta, angka kalih Pandhawa pejah. Menika ingkang dipun jangka dening anak Prabu Ngastina. Kula semanggaken Bawa Duna anggenipun pados srana supados Pandhawa enggalo sirna saking lumahing bumi kreping langit. Nuwun sewu, Ger. Janipun menawi Pandhawa gangsal menika mboten gadhahi kekiyatan menapa-menapa lan pemanggihipun winates. Namun wonten ing Pandhawa menika tansah dipun namping-nampingi satunggiling titah mustikaning jagat inggih menika setunggal Nata Ndarawati, angka kalih inggih menika wong loro sauda telu saurupan inggih nyatanipun piyambakipun menika namung derajatipun gedibal nanging ageng dayanipun tumraping para Pandhawa. Sapa Kakang? Lho, anak Prabu Ndarawati karo Semar Badranaya Depati. Ngono ya. Nggih. Pandhawa nek tanpa diampingi dening Nata Ndarawati kaliyan Semar Badranaya, oh, Pandhawa menika mboten gadhahi kekuatan apa-napa, ya mung wujud satriya lumrah ngono wae. Diamping-amping karo Nata Ndarawati sartaning Semar Badranaya, mula ora jeneng mokal yen to Pandhawa anak-anak kula Ngamarta menika manjila gesangipun iga pertikelipun kathah. Ning dudu iga pertikeling para Pandhawa, iku iga pertikeling Nata Ndarawati lan Semar Badranaya. Mula ora aneh jaman nonton lakon Semar Boyong biyen kula ketayalan boyong Semar kepengin boyong Badranaya supaya ngomong marang para Kurawa ning nyatane gagar wigar terantuk karya Semar nentokake ngomong marang para Pandhawa ya wis tegese kuwi kanugrahan tumraping para Pandhawa. Ngono ya Kakang. Dipate wis sampeyan mang niteni jaman sampeyan gawe sirnaning para Pandhawa, gawe cintrakaning para Pandhawa. Nalika bali gala-gala obong-obongan ana ning kutha Waranawata. Semar sanake ya ning kono. Pandhawa tanpa
diampingi dening Semar tangel lamun Pandhawa iso lolos saka bebaya geni. Ngono ya. Nalika Bratasena dikon babat Wanamarta satemah Pandhawa entuk negara Indraprastha. Semar ya melu ning kono. Nek tanpa Semar, Bratasena mesti mudhar ning Wanamarta. Ora ana wong sing kuat mapan ning alas Wanamarta sing gawat kliwat wingit kepati satu mati Jalma mara keplayu. Nggih. Leres Kakang Dono. Lah nggih. Mula gandeng sing dadi kekuatane Pandhawa niku Sinuwun Ndarawati kalih Semar Badranaya. Nah, panjenengan wis iso mestheke nek kekuatane Pandhawa menika mapan ning Nata Ndarawati lan Semar Badranaya. Saka iku pertikel kula kudune nek arep mateni Pandhawa kudu iso mateni Nata Ndarawati karo Semar. Ah, kene pinter. Saniki kula tak takon karo sampeyan, nek mateni Nata Ndarawati kalih mateni Semar niku carane pripun? Mboten wonten carane. Lho kok mboten wonten carane? Lho, tegese angel dijangkah patine, Depate. Sinuwun Ndarawati menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Sinuwun Kresna menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang ngandung kabagyan. Mula ora aneh nek luput senjata tawa, tegese ora kena dijangka patine Nata Ndarawati. Ngoten. Nek kejaba saka niku nek pancen ora iso gawe patine Nata Ndarawati, ya liyane sing ngampi-ngampi karo para Pandhawa, Semar Badranaya. Nah, Semar niku derajating batul. Saniki kula tak takon karo Kakang Prambaduna, pripun carane mateni Semar? Carane ya angel. Mboten sampeyan niku jane niku ngendika kok ning kok mbuntokke pengendika sampeyan dhewe ora ana jalan keluare niku pripun? Lho pancen angel lho Dipate, nuwun sewu. Sampeyan nek pancen urung prisa kula caos prisa. Semar iki ketoke batul. Ning nika ya dewa Ngejawantah. Nika malah kakane Bathara Guru Sang Hyang Ismaya. Ngaten. Dadi Pandhawa nika entuk kebejan diampi-ampi karo Nata Ndarawati, diampi-ampi karo Semar Badranaya. Pandhawa angel dipateni. Ngoten nggih. Saking ngeten mawon. Mboten sah mikir Nata Ndarawati, ora usah mikir Semar Badranaya. Nek cara materi Pandhawa menika pripun? Oh, nek tanpa ana Nata Ndarawati, tanpa ana Semar, Pandhawa menika gampang dipateni. Ngoten. Nggih. Pun dinteni mawon mengki nek lunga entek rak mati dhewe. Sampeyan ampun ngomong sembrono lho, Kakang Dono niki wau apik banget penting kok sampeyan kok dadi glece sak pinake dhewe. Nuwun sewu nggih Dipate. Nggih. Pandhawa niku nek ajeng mateni para Pandhawa niku aja dimbaka siji. Niku angel patine. Ngaten. Pandhawa niku nek dipateni mbaka siji angel matine merga nuwun sewu ujaring para sepuh, ujaring para kakek-kakek, ujaring para panataga nyebutake Pandhawa niku ora iso dipisah-pisahake merga nika raga 5 nyawa siji. Raga 5 nyawa siji niku perlambange wong urip meneng alam padang. Puntadewa niku perlambanging sabar, trima, ikhlas, asih, tresna niku perlambange si Puntadewa. Nggih. Werkudara niku perlambange wong sing duwe kasantosan, wong sing duwe kekuatan, wong sing ora nate mingkuh saka napa kemawon niku perlambange Werkudara. Janaka niku perlambange nepsu. Menungsa urip meneng alam padang niku kedunungan nepsu pirang-pirang niku lambange Janaka. Mula Janaka niku nek teng dunia pewayangan nggih niku seneng rabi niku perlambange nepsu birahi. Oh ngoten. Nek kula Sedewa niku perlambange lahir lan batin sing manunggal dadi siji. Lati-ati pakarti nyawiji niku kula Sedewa. Mula wong sing iso maca karo para Pandhawa niku janjane Pandhawa niku lambange wong urip ning alam padang. Nek arep mateni karo Pandhawa Bokasi niku tangel lamun kelakone sampean kelingan Semar Bratasena anak kula murid mangdemi terus mangcemplungke enten Sumarupas nggih ta? Nggih. Bratasena mboten tekaning pati ning malah entuk Tirta Rasa Kunda. Sapa sing ngombe wujuding Tirta Rasa Kunda kekuatane wuwuh 100 gajah. Mongko nek ngombe entek sak kendi wuwuh 100 gajah. Werkudara entuk utawa kuat ngombe 8 kendi tegese Werkudara niku kekuatane 800 gajah nek nesu. Ngoten nggih Kakang. Nggih. Nalika Werkudara kula dawuh supados golek banyu suci Perwitasari, nggih ta? Nggih. Niku jane nggone ora teng segara. Ning merga kula niku manut karo omongan sampeyan supaya Werkudara tekaning pati, kula apusi nyemplung telenging segara.
Ning merga Werkudara niku duwe kapercayan karo Begawan Durna. Gedening percaya niku iso nuwuhake Werkudara entuk kanugrahan ketemu karo Sang Ruci Bathara. Tumunten pikantuk tirta pawitra maning suci. Monggo janjane niat kula ming manut karo sampeyan supaya Werkudara tekaning pati. Ning dilalah Werkudara malah entuk banyu suci Perwitasari. Dadi sing entukke Werkudara banyu suci Perwitasari niku senes sampeyan. Mboten kula. Sampeyan ora ngerti nek teng segara niku wonten Dewa Ruci. Mboten ngerti. Ning merga Werkudara percaya karo bapak gurune. Napa-napa niku nek dilambari kapercayan niku bakal iso nemahi kok Dipate. Nggih Kakang Tuna. Sing jeneng tatu suwek mongko gedhe nganti metu akeh banget niku nek percaya karo wit mandingan. Entek teng dokter, sampean wis maido karo doktere, ya ora mari. Ngoten nggih. Nek sampean percaya, nadyan urung kok disuntik. Lagi dipriksa wis sampean wis mari kok. Urung ngombe obate. Lagi didumuk dokter wae mari, saya dokter wedok. Mesti mari. Nggih. Mesti percaya sampeyan. Mesti percaya. Niku bab kapercayan. Mula babakan mejahi para Pandhawa menika nuwun sewu kedah dipun petung kanthi manahen kegantung. Aja nganti sembrono, aja nganti sak kepenake dhewe. Nek nganggo karti sampe kok Pandhawa niku janjane ora iso diapusi. Pandhawa niku janjane ora iso diapusi. Nek sampean nganggo karti sampe kok cara sing manggunake cara mbiyen-mbiyen jane Pandhawa niku wis do ngerti. Ning merga ora kepengin gawe gelaning wong tuwa, Pandhawa mung manut. Jroning manut kanthi tata-tata lahir lan batine, mbok menawa ana apa-apa, mula Pandhawa ora tau tekaning pati merga wis ngerti. Ngoten nggih Kang. Nggih. Jaman ajeng mangobong niku Pandhawa ya wis ngerti. Buktine Dewi Kunti Talibrata weling karo si Bratasena. Bratasena, adi-adimu kakangmu do turu kabeh ke Pandhawa niku jane wis do ngerti nek sampeyan niku pancen nun sewu. Sing arep gawe cintrakane para Pandhawa. Oh Tuna, mboten dawuh nggih. Kula mboten kepengin sampeyan cariyos babagan kesaenanipun para Pandhawa. Menika damel sakit manah kula. Pandhawa dikaya ngapa menika namung manungsa lumrah sami kaliyan kula. Kaya menapa panjenengan menika tansah ngedingalaken kesaenanipun para Pandhawa yen kula Bapak Durna lemulang sarta lengrengkuh siswa Kurawa lan Pandhawa menika banjing timban jiladan. Mboten nggih, mboten. Mboten. Kula matur kados mekaten menika kala wau mboten kok kula menika ngapik-apik dhateng para Pandhawa menika mboten. Nek kasunyatan kados mekaten mila samangke kula suwun kanthi sanget supados para Kurawa menika tansah nulah dhateng para Pandhawa supados dados satriya ingkang tamtama, satriya ingkang teguh timbuling swasana menapa kemawon. Niku jenenge sampeyan ngapik-apik para Pandhawa, ngelek-elek para Kurawa. Lho, nyatane pancen beda banget kok Dipati. Kurawa karo Pandhawa ki beda banget. Nek pancen beda, sing salah dudu siswane ning gurune. Aja ngawur, aja ngawur. Aja sak kepenake dhewe kowe ngarani guru ki tak anggap elek. Nuwun sewu, nyatane dadine kok beda. Dadine beda ki perkarane le nampa ilmu sak kepenake dhewe. Le nampa ilmu murid-murid kula. Nek Pandhawa niku nampa ilmu kanthi apik, kanthi becik, mongko ya tuwajuh Pandhawa tak ilmu iki. Lakonono poso 40 dina 40 bengi karo Pandhawa ya dilakoni tenan. Nek Kurawa niku nuwun sewu, kon poso 3 dina wae ora kuat. Endi sing ngakune mah? Endi sing nek poso migren? Werna-werna coba. Monggo nuwun sewu, sregepe wis sregep Pandhawa bangane Kurawa. Sing jeneng Pandhawa niku nek kula kan mlebu jam 8 esuk, Pandhawa mlebu jam 8 esuk. Iki ana ngelmu guna kasantikan tinatah mendhat jiromenter tinumbak bengkung sinuduk kutung. 7:30 pendho sedakep teng meja kabeh. Ngenteni gurune. Mas Tuti dawuhe guru, kula wulang kula tulis teng blabak. Niku ya dicateti kabeh. Do nggawa buku kabeh. Kanthi pepacuh kaya aja nganti tumindak kaya ngene, ya dilakoni kabeh. Sampeyan ora tau ndampingi Kurawa kok anak-anak sampeyan. Kurawa jam 09.00 ana pelajaran. 9:30 kula mlebu urung ana wong. Mengenten Durmagati citraksa-citraksi mejane deke siji terus do adep-adepan do kiyu-kiyu. Teng sekolah napa kaya ngoten niku napa apik? Monggo nek kula wulang niku ya ming ana Durmagati ketoke sedeku ning matane merem. Blas ora gatekke. Iki lakonono poso 40 dina 40 bengi, ngono.
do dilakoni Citraksi niki kuat ora metu wong karo bojone ambaya setahun nggih niku lho bedane Kurawa karo Pandhawa kula ora nang bedak-bedake ning kula matur apa anane nuwun sewu Dik Mate nggih sing jeneng Amarta kok saya menjila menika mergane padha sayuk rukun tunggal cipta rasa karsa lan karyane tetunggalan antaraning pengarep lan para kawula menika manunggal dadi siji mula jenenge manunggaling kawula lawan Gusti Pandhawa caket kalian para kawula pendak-pendak Pandhawa menika caket kalian para kawula nyedhaki atining para kawula kawula ya caket karo para Pandhawa mula ora aneh nek negara Amarta ki saya apik saya menjila saya kuncara saniki mang gagas napa tahu sampean dadi patih cedhak karo para kawula mboten tahu nggih ta malah sajae sampean niku nek karo kawula sing rada ora duwe sing jeneng aja kok kawula kawulane negara Amarta niku nek ratune arep lenggah siniwaka niku pun jentrek-jentrek meneng kabeh mongko do lenggah kabeh sedheku mari kelu nestu padha dawing ratu ning nek ngestina cobi mang jajah mang gagas ratune wis lenggah siniwaka kawulane ya do jentrek-jentrek do omong-omongan dhewe do celpi ora gatekke karo dawing Nalendra sak kepenake dhewe endi ana sing benake stagen endi ana sing benake kemben alobok kok dinggo sinden Amarta wae beda karo sinden Kurawa wila tekan sinden ben kula oncai kabeh papan pisan nggih ngoten nggih Kang nggih iki beda sinden Amarta niku arep cacahe akeh arep kebayake ora pati apik ning gandeng wonge niku apik-apik tenan tur dasare ya ngabekti karo Nalendrane lungguh jentrek-jentrek niku ora ana sing ngomong ora ana sing pripun-pripun ngetokke nek pancen niat nyambut gawe anteng Jatmika lambene digawe rada mesem men disawangke kepenak mripate digawe blalak-blalak men disawang ya kepenak cul gendeng kur kabeh ya muni kur kabeh ora ana kur kok karo mama niku ora ana nek sinden Kurawa wah wis gagas niku marahi nek ora gedhe atine jembar ususe dawa gedhe atine do gedhe ususe dawa gedhe atine dawa ususe niku wis ora kuat gawa sinden Kurawa ora bakal kuat oh nggih tenan ngerti wis linggo nang panggung ya wah ibu dhewe ra karo ndi sing setagene kurang kenceng ndi sing bengese kendledeken dibenake lan mangga terus do nyekel HP do selfie ndi sing lambene pisor dijokke sithik niku dudu kewajibanipun Duryudana nek kula ngrembug perkara patine Pandhawa niku pripun carane supaya enggal kalaksanan Kakang Durna mang caos atur pesanipun anak Prabu Duryudana supados damel lega penggalipun anak Prabu Duryudana menawi Kurawa kemawon mboten saged lampahi nggih mboten saged lampahi ha kejawi menawi Kurawa lan Paduka anak Prabu menika nyuwun tulung dhateng sinten kemawon ingkang kegiatanipun sami kaliyan Semar menapa dene Natandrawati kula kinten menika nembe saged gadah pengajeng-ajeng bilih Pandhawa Sirna Margalayu nanging menawi namung kegiatanipun Adipati Harya Senguni Bapa Durna tuwin anak Prabu Ngawangga oh taunana windanana mboten wonten ing saged ngawonaken para Pandhawa menawi tasih dipun amping-ampingi Natandrawati kaliyan pun Semar Badranaya sidhem jroning pasewakan Badya kuntan posapo Nalendra mbak marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Purda kula rek kiri-kiri nanggono magawe gelar sidhem jroning pasewakan nalika semanten namung Sungkawa nata ing Astina Prabu Duryudana jroning kalih
nalika semanten petang-petang pripun caranipun supados saged mejahi sangya para Pandhawa. Dadosaken ing mangke sungkawaning nata ngastina nganti sumundul wonten ing kayiwangan Dandang Mangure. Mila tanggap Sang Hyang Pandya Bathari Durga sigra tumiyuh onyang madyaning negari Ngastina karya jingak kang samya mulai. Dadosaken kagat raos sing manah kula Hyang Bathari Durga ingkang rawuh wonten negari Ngastina. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Hyang Pandya Bathari. Batobat sode 21 dina. Duryudana tak tampa kowe ngabekti karo eyangmu Pandya Bathari Durga lali pangestune pun eyang wae tampanana ya nggih. Kula pendika jimat paripit dayarana ing kasantosan. Nuwun sewu Pandya Bathari Durga kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Batobat patih sengkuni ndak tampa liwat pangestu tampanana ya patih sengkuni. Kula pendika jimat paripit dayarana ing kasantosan. Pandya Bathari Durga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pandya Bathari Durna tak tampa pangestu tampanana ya kumbayana. Oh inggih kula pendika jimat paripit dayana ing kasantosan Pandya Bathari Duryudana wonten timbalan ing adhau nganti gawe geger sangyaning para baju barat jim setan mriprayangan ing mapan ana ing Dandang Mangure nggonmu duwe rasa sedih wekasan utuh marang para dewa akarya bingung sangyaning para baju barat tumuli ulun budal saka ing Dandang Mangure prapta negara Ngastina ing wegati amung kepengin ngerti apa to kang dadi darunane dene mengkono rasa pangrasamu nggih Hyang Bathari ana apa Duryudana estunipun gesang kula menika boten jenak gesang kula menika boten tentrem kula gesang wonten ing Madyabada menika ngibaratipun kadidene ancik-ancik pucuke ngeri. Lire piye dene kowe matur ingkang kaya mengkono? Inggih sabab kula menika gadhahi mengsah nadyan sami nyebat menika sederek kula piyambak. Nanging tumrap Duryudana menika satru mungguing cangklaan menika mengsah kula ingkang kedah kula singkiraken boten sanes kejawi namung para Pandhawa. Monggo Pandhawa dinten sak mangke nedya mbangun negari Ngamarta. Kuwatir raos sing manah kula menawi kalukeng kerep utawi kuncarane negari Ngastina menika mangke kendhih krana kuncarane negari Ngamarta. Tan wurunga muspra tanpa gunanggih kula lenggah dampar negari Ngastina. Negari kang ageng tuwing agung nyatanipun kawon prabawa kaliyan negari Ngamarta menika angka sewisan. Dene ingkang salajengipun niat kula nglembahaken para namung damel srana supados sak mangke Pandhawa aja nganti lana urip ing alam padang. Pandhawa ndang dicunjuk peta umuripun kula selak kepengin nyumurupi Pandhawa menika ngatang-atang dados batang sirna saking lumahing bumi kureping langit Hyang Bathari. Yana tewa yaprang ngaprang kasang sayang wong ngaprang kasangsaran batobat Duryudana kula wonten paring adhau ibarate kaya tetembungan tumbuh entuk tutup liripun kados pundi Pandya Bathari paring dawuh ing mekaten ngerti yo wis ana sawetara dina iki pancen aku kuwi nampa penangis anakku lanang ya kuwi Bathara Kala ingkang kepengin banget ya kuwi mangan daging bocah Sukerta mongko ingkang den ajab sarta diincim panuli kejabama para Pandhawa mula gandeng kowe duwe niat gawe patining para Pandhawa kowe aja kuwatir ya nggih aja kuwatir dina samengko gandeng wis matur marang ibu aku sago gawe srana patining para Pandhawa supaya gawe lega atimu Duryudana jagat dewa Bathara Kanjeng. Maturaken panuwun ingkang tanpa pindhan dene jengandika Kanjeng Hyang sampun kepareng udaneni menawi dados
niating manah kula Kanjeng Hyang iya nanging kejaba saka kuwi nggone pun Hyang bakal mbudidaya gawe patining para Pandhawa kuwi ibarate kaya dene Jer Basuki mawa Beya ora ana wujuding gegayuhan ingkang tanpa pambudidaya sarta tanpa prabeya prabeyanipun menapa kula badhe sagah mudaneni aku mung njaluk ya nggih upama mengko Pandhawa kelakon tekaning pati sesa upama wis kelakon perang Bratayuda Jaya Pinangun tak jaluk kanthi banget Kurawa ora bakal kelakon munggah ning kasuwargan utawa ning alamantara sowan ngersaning Gusti nanging tak jaluk kabeh kuwandaning para sata Kurawa sok maneh dadi balaning Bathari Durga dene kuwandaning Kurawa dadi panganing baju barat piye sago ora Duryudana Dados pundi paman pun dipun sagahi mawon boten apa-apa kula benjang boten pikantuk margi sampun to benjang menika sampun dipun aspal sedayanipun dados mergi menika padhang sedaya kuwandaning para sata Kurawa dados panganing baju barat tiyang ingkang sampun pejah menika boten badhe ngrasakaken dhateng raganipun piyambak-piyambak raga menika badhe dipun jur krana dipun pendhem utawi wonten petak wonten ing siti raga menika badhe dipun jur dening gagak dipun odol-odol dening satu kewan sampun boten ngraosaken dipun ikhlasaken kemawon iya menawi nawa menika pitumbasipun dipun sekseni kiblat papat segara gunung isining rina wengi Duryudana sak Kurawanipun sagah benjang mrahi pejah wonten Bratayuda kok mekaten to Ger ngantos panjenengan ikhlasaken dhateng raganipun kadang-kadang panjenengan piyambak dados tedanipun baju barat to nuwun sewu Ger menika lepat Ger menika lepat kowe sampeyan rasakaken gunung tanpa duna Kakang Durna sampeyan mingkari nglakoni kusik Dipati kusik aku ora nyoroke ragaku dadi panganing baju barat lho Ji nuwun sewu sampeyan iku klebu Kurawa kula dudu Kurawa kula niku mung wong neneka kula niku entuk pangkat derajat minangka dadi pendhita wonten negari Ngastina dadi kula menika sak jawining rangkah para sata Kurawa nek ngoten sampeyan ora lahir batin tresna karo Kurawa lahir batin ora sampeyan ngandhake lahir batin kok ora gelem dadi panganing baju barat Buduna wonten dawuh ketok lorek sampeyan lahir teng Ngastina batin sampeyan ngrangkul Pandhawa oh mboten nggih mboten lahir batos kula menika sumya dhateng pangrepaduk anak Prabu Ngastina nek pancen lahir batin ora sandadakaken gunung tanpa guna napa sing pun kula ngendikake kudu kelakon lan sadaya kudu ngestu padha dawuh Nalendra ora sah lola-lole sampeyan ki mengkari manut kok angger anu ming lola-lole pundi buktine nek sampeyan tresna kali Kurawa oh nggih nang ngaten kula namung ndederek kersa paduk anak Prabu Ngastina sumangga Ger kula Duryudana wonten dawuh Hyang dina samengko aku njaluk pamit tata-tata ngrakit cara supaya aku bisa gawe patining para Pandhawa luwih saka bage bisa gawe patining Semar merga Semar kuwi pancen dadi klilip tumraping para baju barat kula sumanggaken nanging Kurawa aja padha mangko asta wisa lumung ngentasi perkara ya nggih kekawula sanggane para sata Kurawa nderek marang tindak kurang ketang wing padha laku dedemitan sing baku nekseni kanggo bakal gawe srana patining Semar Badra sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadah Wardana paripaksa kula arep dimingset anggen kula ngabiyantara Kakang Prabu Karna wonten dawuh menapa nuwun sewu Ngastina menika sampun dapuk senopati wonten ing sampun ngadhapuk minangka dados senopati ing negari Ngastina menika Nalendra nganggo ingkang Raka pun Basukarna inggih pun Suryatmaja monggo pedamananipun senopati menika kula tansah ngajeng-ajeng dawuhipun Nalendra Ngastina supados dawuh dhateng Raka ngawangga benjang menapa kula menika kapatah madheg suraning driya tegesipun kula majeng wonten peperangan monggo menika sampun wonten pawadan anggen paduka selak kepengin nyumurupi patining para Pandhawa kula nuwun sewu wiwit enjang kala wau ngantos sak menika dumugi Sanghyang Sura sampun manjer wonten tengahipun kula dipun dawuhi nggih boten kula dipun jawil nggih boten monggo estunipun kula menika ngajeng-ajeng kula nampi dawuhipun Kyai Prabu Duryudana supados kula mejahi para Pandhawa Pandhawa menika namung tiyang gangsal nadyan kula ijen tanpa ruang kula sagah nyangking mustanganipun Pandhawa gangsal cacahipun nanging ewadene
sampun kraos jebul wontenipun nata ing Ngawangga Basukarna wonten negari menika sampun boten dipun agem. Kula sampun boten dipun anggep. Buktinipun namung badhe mejahi para Pandhawa kemawon Paduka Kyai Prabu dadak ngrawuhaken. Mongko durung karuan kelakone. Lah kok pendak-pendak panjenengan menika tansah pitados kaliyan Pandhawa Brani Durga. Mongko panjenengan dereng nate pisan kemawon nyobi kegiatanipun ing Raka Ngawangga. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi Tadawatana. Mboten menapa-menapa, mboten menapa-menapa Yai. Kula matur ngaten menika supados lega manah kula. Kula nyuntak dhateng gegembolaning raos kula ingkang kula ampet sampun wit kala enjang kala wau. Enggo semriki sampun lega raos ing manah kula, gandeng sampun lega. Samangke sampun boten dipun agem malih. Pedhamalanipun Senopati wonten negari Astina piranana kula nyuwun pamit. Bapak Prabu sampun boten napa-napa. Kula nyuwun pangapunten inggih, kula sampun paring pangapunten dhateng Paduka Kyai Prabu. Kula nyuwun pamit menawa boten sawetawis lenggar rumiyin. Kula isin, kula wirang. Kula dipun tonton semanten kathahipun kawula ingkang sami nggantung seba sami ngraosi dhateng nata ing Ngawangga Basukarna ora dianggo ning ngarep Kyai Prabu Duryudana. Lelanana kula nyuwun pamit. Prabu Darma ing Ngawangga sajaipun duka. Piyambakipun kundur wonten negari Ngawangga. Kula menika sampun apal kan pambeganipun ingkang Raka ing Ngawangga. Imbanipun penggalipun anak Prabu Karna menika kadidine lilin. Menawi kenging panas tumuli dadi ajir, nanging menawi kenging adem tumuli badhe kempel. Boten. Sampun ngantos dipun penggali ingkang lebet artentu benjang sowan malih wonten negari Ngastina. Boduna. Wonten dawuh nggih. Kula semanggaken kadang-kadang kula Sata Kurawa anggenipun modal tindakipun Pandya Betari Durga samangke damel pecahipun para Pandhawa. Oh inggih ngestaken dawuh. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula istaken. Kula semanggaken mangsa borong pangraos kula sampun lega mboten wonten ingkang saged ngungkuli kegiatanipun Pandya Betari Durga. Jernyatanipun nadyan mapan wonten ing jana luka. Nanging Eyang Pandya Betari Durga menika minangka dados ganeping para dewa. Ateges mangke Pandhawa badhe abenajeng kaliyan para Jawata utaminipun Eyang Pandya Betari Durga. Oh inggih, inggih. Mugi-mugi saged kasembatan penjangkanipun Paduka anak Prabu Ngastina nyumurupi dhateng para Pandhawa sampun sirna marga layu. Kira-kira ngono ya Kakang. Oh ya urung mesti. Lho. Aja ngono ta, Mbak ya mestekke. Oh iya Dewati ya tak mestekke. Muga-muga Pandhawa mati suri. Sampeyan ki senengane nek omong kok sak mati suri ki ming sedhela. Aja mati sedhela ora apa-apa to. Engko terus urip meneh. Kartomarmu wonten timbalan ngadhawu. Budal ana dawuh mapa biyung. Miji karo anakmu Bathara Kala. Tobat. Ngonmu pirang-pirang dina tansah motangesan ing ibumu aku. Dina samengko bakal entuk dalan Bathara Kala. Dalan sing kepiye? Omong ora kelingan nalika kowe kepengin mangan daginging bocah Sukerta. Mara gage rungokno ya Bathara Kala nalika semung aku sawanane negara Ngastina. Kuwi gatine nanjing karawan sungkawaning Prabu Duryudana. Lah kok jebul ibarate kaya dene tumbuh entuk tutup nalika semono aku. Nyuwun mriksa apa to kang dadi sungkawaning Duryudana? Duryudana matur kelawan ibumu. Yen to kepengin gawe srana patining para Pandhawa. Mula wektu dina iki kaiden sidaning Kalsangga kepengin mangan daging para Pandhawa. Biyung piye Kala? Aja gampangke barang sing angel. Aja ngempukke watu ngantoske banyu. Apa ingkang dadi aturmu kaya mengkono werdine piye? Nadyan para Kurawa kepengin matining para Pandhawa nanging mateni para Pandhawa ora gampang. Mula aja banget-banget nggonmu menehi pengarep-arep karo Bathara Kala. Yen to nganggo wujud kaya mengene mesti ora bakal kelakon. Banjur kersaning biyung piye? Mara to gage tontonan apa kang dadi sedyaning ibumu? Aku ora bakal wujud Betari Durga. Nanging aku bakal wujud Nalendra gagah pideksa. Kang kaya mengkono gampang gone nyaketi marang Semar apa dening para Pandhawa Bathara Kala. Oh, lah
Yo yen to pancen kaya mangkono aku mengkari manut kersaning Biyung Durga mara gage tututana karepe ibumu Betari Durga iki Bathara Kala. Aku ngerti karepe Biyung Durga nanging srana kaya mengkene durung cukup ngene dadi srana patine Pandhawa. Banjur kowe arep kepiye Bathara Kala? Supaya enggal bisa ngrasake gedhe para Pandhawa. Biyung Durga, aku ra niat wujud Bathara Kala nanging bakal saling wujud kaya dene wujuding pusaka. Monggo yen to wis ketemu karo para Pandhawa pusaka mau lepasno. Oh, lah tak sesepe gedhe para Pandhawa sesumbar. Lendo bumi kuncing kumaludha kuntur katup lumembak penyugang kumambang. Lumembak penyugang kumambang tusang Wisnu Bathara. Wah, dalah pancen pinter. Najan Pandhawa ora bisa lan angel tekaning pati. Nanging sarana pusaka kowe bisa tak uncalake sarta bisa tak lepasake yen tumanduk ana ing dadaning para Pandhawa pekasan kowe bisa ngombe ora kitang sethithik gedhe bocah Sukerta. Yo Biyung Durga mara gage aku kawanen dadi sifat kandel ngono bakal mrajaya para Pandhawa. Jaramaya wonten timbalan ing Adau. Ora ketang sapirangan ketapno karo Wadyabala nderek marang tindak ingsun. Nuwun sewu paduka badhe tedhak dhateng pundi? Mestine sepisan kudu iso gawe pati ning para Pandhawa. Ning Pandhawa yen to isih sinandhing dening Kyai Semar, mesti bakal angel digayuh patine. Mula luwih becik gawe patine Semar. Yen wis Semar tekaning pati, gampang gone mateni para Pandhawa embane kaya mijet wae ngeranti suwe banyu sinaring. Oh, lah dalah. Menawi mekaten kula dherekaken bidhal paduka Gusti kula ingkang sinuwun ya Jaramaya Jagaya bocah cilik lho niki ngestaken dawuh diwaji. Blegekuku geksak dolita mel. Sinuwun Darawati sarawuh ndika kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk nggih Den. Iya. Kakang Semar ndak tampa ora liwat tiba sepadha-padha mung kepareng aku ngaturake salam taklimku katur Kakang Semar. Nggih kula tampi sinuwun Mandura aturan karaharjan rawuhipun. Yo Kakang Semar slamet tekaku ning Sambikala tansah pinanganing kawidadan aku ngaturake pudyastawaku katur ngersani Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi karya bombong raos sing manah kula. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk Koko Prabu Ndarawati. Yayi dawuh sami-sami. Sawetawis Yayi lenggah wonten ing Karang Kadempel. Inggih kasinggihan mekaten. Mboten cecala ingkang mangrumiyin kaliyan Koko Ndarawati. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndarawati. Kawula nuwun sampun boten kirang prayogi. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yayi. Dawa sami-sami kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ing Koko Mandura mugi katur. Kula tampian dadosaken suka marwata suta. Raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Wah. Kresna kakangku aku ngaturke bektiku katur. Ya Werkudara ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Baladewa. Aku ngaturake basaku katura. Yo Werkudara tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Tak gegem dadiake jimat. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kalih Koko. Yo Arjuna tak tampa pangestuku Tampanana. Janaka tak tampa pangestuku Tampanana. Nun kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun Mandura, sinuwun Darawati, Nala Gareng tak tampa. Iya Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana. Kula ngaturaken bekti kula katur nggih sinuwun Darawati, sinuwun Mandura. Iya Petruk tak tampa.
Pangestuku tampan ana Petro. Ya, Petro tak tampa pangestuku tampan ana. Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kuwi ngopo Gong tengok nang kono kuwi? Kuwi iki jane nggone Ndara Janaka. Nek sinuwun Ndarawati iki wangune jejer karo Ndara Janaka. Waspadakno Petro. Iki Raden jangan nongko. Janaka jangan nongko ora. Bagong ayo mikir. Wah, ngreget-ngregeti sesawangan. Alah menganggon kene sedeloke kok ora entuk. Ha sinuwun Ndarawati tak jejeri menang bae kok. Nggih Gus nggih. Iya Bagong ora apa-apa nggih. Wilujeng pangestuku tampan ana nune nggih. Ndara Baladewa wilujeng Den. Ya Bagong slamet. Pangestuku tampan ana. Nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat. Jawe nika bungkusan apa? Lho. Aku ora nggawa apa-apa Bagong. Oh ya dudeke sampean. Wis toko mlebu. Nggih pangestune kula niku wong ceket-ceket e. Dudeke barang tak gawa nek kula niku karang semangat kok siap ngoten niku wis beres. Ya Bagong ya wis ora apa-apa tak ijolane. Nggih. Sinuwun. Enten apa? Kakang Semar sepisan tilik marang karajaning Kakang Nayantaka Saputra ana ing Karang Kadempel. Sejatine aku kepengin nanjihake kelawan kadang-kadangku para Pandhawa. Dene wis sawetara wektu ninggal marang negara Ngamarta kuwi karepe kepiye kersane Kyai Aji. Aku ora ditaleni babar pisan. Mula nalika semono Koko Prabu Mandura rawuh ana ing negara Ndarawati tumuli tak kanthi sowan ning Praja Ngamarta. Lah kok tinemu ning Ngamarta suwung. Mongko ujaring aturing para nayaka lan punggawa yen to Pandhawa lenggah ana ing Karang Kadempel. Pancen sampun wonten saptawari kelungguhan menika ndara-ndara kula Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel. Niatipun mboten saged kejawi namung kepengin caket kalian para kawula jaragan ndara-ndara kula Pandhawa menika nggadahi niat mbangun Ngamarta. Monggo mbangun Ngamarta ya lahir ya batin ya wewangunaning praja supaya wimbo gesanging para kawula kebak ing kanikmatan ing winastan wewangunaning lahir menika boten sanes gesang rukun matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane menika wewangunaning batin. Kakang Semar mengkono. Kula nggih boten ngerti lah kok sing dituju kok Semar. Monggo kula niki derajate ngaceplik kula niku namung Panakawan. Ewadene nek ndara-ndara kula Pandhawa pun percaya kali Semar, kula ya ora bakal selak. Janyatane kula niku wis dituwake wong tuwa niku ana jarwa dosake metu-metu wis nggawa. Nek disambati ya kudu tanggung jawab. Mula Pandhawa ngene ajeng miwiti ambangun negari Ngamarta menika nuwun sewu lho Den, mboten nami kula nilar dhateng Sinuwun Ndarawati babar pisan mboten. Ning gandeng Semar sing pun dipasrahi, nggih. Ajeng kula leksanani supaya napa sing dijangka dening kepundhen kula Pandhawa sageta kasembadan niku karep kula. Iya, Kakang Semar. Yen to pancen kaya mengkono, aku ora bakal nedya ngebot-boti kawan kekarepaning kadang-kadangku para Pandhawa malah yen perlu Kresna nedya bebantu marang kadang-kadangku para Pandhawa Kyai Semar. Niku wajib. Merga sampeyan niku suwing para Pandhawa. Sampeyan niku ibarate kaya dene kusir Pandhawa menika kreta lan jarane. Kreta lan jaran menika isane mlaku ya merga kinusiran dening Nata Ndarawati. Kreta lan jaran duwe niat dandan tumraping negari Ngamarta. Nek sampeyan ora cawe-cawe perkara niki, malah sampeyan sing kula luputke. Lah niki malah kula entuk kanca, kula entuk ruwang. Mboten ming Semar sing kudu tanggung jawab bab kasembadanan botenipun Pandhawa mbangun negara Ngamarta, ning klebu panjenengan ya duwe kewajiban gawe cara pripun carane Ngamarta nika kasembadanipun bangun dening ndara-ndara kula Pandhawa. Ngemuti Pandhawa pikantuk kanugrahan wujudipun negari Indraprasta sinuwun Ngamarta nembe sawetawis lenggah dampar
Ning kaindahane Ngamarta sampun wuwuh matikel-tikel. Ha inggih bab wewangunaning praja, wewangunaning Kutagara, wewangunan wonten ing Karang Pradesan minggahing wonten Parden. Sedaya dipun sawang ketingal anggenipun menjila tinimbang ingkang sampun Kakang Semariya. Mula bab niki ampun disangga entreng. Sinuwun kula wis matur bola-bali kalih sinuwun Ngamarta. Napa-napa niku nek digayuh wong niku nek duwe gegayuhan, mongko gegayuhane niku becik, gegayuhane niku apik. Niku adat saben Gusti maringake pancoban. Niku wis mesti mung gumantung tikahe sing duwe gegayuhan niku wau. Iso ngrampungi pancoban menapa mboten. Nek saged nggih kanugrahane bakal tinampa, ning nek ora ya kanugrahan menika bakal loncat. Mongko pancoban menika werni-werni wonten ingkang magepokan kalian derajat pangkat, wonten magepokan kalian bondo donya, wonten ingkang magepokan kalian kulawarga, wonten ingkang magepokan kalian katresnan. Iya. Mongko abot dhewe pacoban iku nek wis magepokan karo siji mekutha, loro bondo, telu katresnan. Wah, niku ora saben wong iso ngrampungi. Ya ming jalma pinilih sing saged ngrampungi pacoban menika kala wau. Mula nek nganti mangke Pandhawa pun ajeng miwiti bangun negari Ngamarta, kula percaya, kula pitados pacobane enggal nyaketi, pacobane enggal nyeraki dhateng para Pandhawa. Nggih ming mangke Pandhawa niku iso ngrampungke pacoban menapa mboten. Nek iso lembangun Ngamarta bakale rancak niring sambikala, dene ora nggih sesuk meneh dijangka tegese dina niki gagar wigar tenantuk karya sinuwun. Tresna sinayang manggelung mintonaken dewi kramanira. Kang mitraning aswaneng asta. Dereng ngantos panpursami Balwacana kasaru praptaning Nalindra ingkang saking tlatah Sabrang Galya karya Cina kang samya polat. Ora pangling lah kok. Nuwun sewu, gandeng kula menika derajatipun namung Panakawan. Sampeyan Nalindra. Mula kula kedah ngagem tata krami sinuwun panjenengan menika sinten? Teka rawuh wonten ing Karang Kadempel mongko kula dereng nate tepang, kula dereng nate srawuh. Sampeyan niku Nalindra saking pundi, sinten jejulukipun? Nala Gareng apa iki isih kancamu apa piye, Duk? Ora ngawur, Pak. Aku ora tau srawung karo Nalindra Sabrang. Petruk kuwi mbok menawa tepung. Nek ketok-ketok aku kok kaya urung tau ngerti. Bagong kae sing biasane srawunge karo wong nakal-nakal. Kenal ora, Gong? Tepung aku. Lah. Sopo, Gong? Sopo? Sik tak iling-ilingane. Udu. Tak kira sapa? Tak kira sapa? Tak kira nek tusi ae udu. Dedepi adeke le kejemi kok kaya ngawur ora. Sinuwun sampean sinten? Yen kowe takon karo aku Nalindra saka Pudak Setegal. Wah. Pudak Setegal ya. Ingkang sudi mestani kelawan aku Prabu Jayeng Logo. Jayeng Logo? Iya. Kusik aku tak takon karo kowe apa kowe jenenge Semar? Mboten wonten kalih kula ingkang nami Semar. Lah pripun to? Walah. Yen ngono ora sisip nggonku kekalangan Malaya. Ngupaya menyang endi dununging Semar? Semar? Ngerti yo aku tekan ana ing papan kene niatku mung bakal boyong marang kowe.
Apa to sababe dene kowe bakal tak boyong? Negaraku ketaman pegebluk akeh para kawula ing esuk loro sore tekaning pati sore loro esuk ketiwasan. Mongko cetha dawuhing dewa yen to aku kudu mboyong Semar. Oi gadine negaraku iso waluya temaing jati dadi mamulya. Negaraku bisa sirep pagebluk ing tumomo ana ing prajaku ya iku Das Tegal. Yen to negaraku ditumbali nganggo getih Semar Badranaya, Semar kowe manut ora boyong ening negaraku dina iki engko. Reng kok kowe to reng? Biasane iki Bagong kok wes ya nganggo ganti apa terus sing ngerol kok mengkon Bagong terus. Gareng ya butuh punya nama. Waduh. Butuh tampil. Nolo Gareng kowe arep ngopo? Sinuwun Prabu sapa Jayeng Logo. Ya, aku Nalindra Prabu Jayeng Logo. Ih, sapa iki? Wong kaya terwelu nyeletak bathukmu ki piye? Wah, ya wangun nek kowe nek nesu wangun padake rumangsane menungsa iki kowe lah. Menungsa. Sapa kowe? Anake Semar sing barep insinyur Nolo Gareng. Iya. Nganggo insinyur barang lulusan ngendi rek cerewet Petro rasah nyangkem. Nggo ngapus iki bebas wae. Insinyur IR. Insinyur Nolo Gareng dasar kepara nyata. Kowe sapa? Prabu Jayeng Logo saka negara Kudak Tegal. Kongas nggonmu ngaturake kawan Semar Badranaya, ya kuwi bapakku ya ayahku. Kowe ngandhake ento negaramu ketaman pegebluk akeh para kawula ing esuk lara sore mati sore lara esuk ketiwasan. Lan nampa sasmitaning dewa yen to bapakku kudu dadi tumbal ning negaramu. Ora aku saiki tak takon karo kowe nek pancen dewa paring sasmita karo kowe, kowe mesti ngerti dewa kuwi sing maring sasmita sapa? Dewa sapa? Pewisike kayangane ngendi? Aja waton bisa ngucap. Arep awakku kuru kaya ngene. Nek ditanding karo ratu kaya kowe, ganem 10 ora bakal tak tinggal ucap. Leleng terang. Muni yo. Dewa sapa pewisike lan kayangane ngendi? Tak paranane kayangane tak takonane apa sebabe kok Semar kudu kanggo dadekke sambel anu apa jenenge? Tumbal. Dewa iki wisik karo aku. Ming swara tok sing tak tampa. Nah, kuwi dudu sasmitaning dewa nanging kuwi tanggamu, kuwi nyetel pidak kawulamu manembah marang purbane Hyang Maha Nasa. Tansah ngucapake syukur kersane Gusti, dene kawula wis diparingi apa-apa dening dewane ya kuwi Gustine. Ning mergo nggonmu ora tau ngucap syukur, mergo nggonmu tau ora duwe rasa matur nuwun karo Gusti kang karya jagat, mula negaramu diparingi pagebluk. Pelekke. Kowe kena boyong Semar. Waton iso nglangkahi kuwandane Petruk Gandabala. Lho piye kuwi? Reng apa? Aku sing gedhe. Aku ya mung ngomong tok ngene. Nek kon gelut ya ora wani kok ya mung ketok aku ki merabu ngono lho. Mung ketok aku ki rada gleleng ya tak kurbanke kowe. Wani ora? Ya wani le wani padha dedeke kok. Oh, adikku wis wani. Kena kowe mboyong Semar. Ning kudu nglangkahi kuwandane kae sing irunge dawa kae. Sing irunge dawa kae sapa? Kaya adikku lanang. Ayal Gojo karang Kardempel. Pira wae wedhus sing mati mungsuh kae. Ya terus. Wontene kowe ora wedi musuh adikku Petruk. Langkaono batange adikku sing matane amba kae. Endi sing matane amba ndi? Nole arana. Wah, edian. Wah, wong kok kaya plentong. Plentong nyentrum ndasmu ya. Wah, Bagong wis mulai nganu omongane sak karepku dhewe ngopo kowe? Wani ora, Gong? Wah, sing tak wedeni apane? Ngendi? Umpamane wong netar ganti tayang. Ayo, metu coba. Ayo, metu kaya apa aku sing tak kene kangmu kae tututono. Lah kok srintil mlayu dhewe. Nututi karo raja kae mau kakangmu iku nek diantem raja kae mau mesti modar. Pecah sirahe truk tututono nggih. Jan kare iki wis
repot-repotke wong tuwa. Bagong tututana, emoh. Lho. Kok emoh piye? Aman, gareng iki senengane ngono kae kok semen ke wae dirasake dhewe. Bagong Mejo Edan. Kae kakangmu nantang karo ratu sing arep boyong bapakmu kok kowe tanpa belani iki piye? Iki ngapa ya iki? Ora ana apa-apa kok cepet. Bagong non. Gareng ditututi dibelani. Sapa? Gareng. Kae kakangmu to? Nggih. Ayo tututana. Ayo kok sik alon-alon kok. Omongane kok kesusu wong jame isih dawa kok. Kae engko sak diajar ratu gustine sing jeneng Jayeng Loga kae. Dajar ya men, dajar saka cangkem-cangkeme dhewe kok. Wong bapak arep diboyong kok dadak muring-muring apa? Bagong. Non. Gareng kakangmu tututi. Kok sik aku tak takon. Kula tak takon, ya takon apa? Sampeyan niku rumangsa duwe ponokawan gareng mboten? Lho, gareng iki ponokawanku. Ah, nek kowe ngakoni gareng iki ponokawan sampeyan, kena apa? Gareng kena masalah kok sampeyan mboten ngewangi. Komedo. Apa ya sampeyan iki do menyang wong genak ratune wis degdaya gagah pideksa kulite padha Baladewa, dengkul patos. Kok Prabu sampun duka lho, Bagong ngantem niku sok nyuwun. Kok malah aja meneng wae. Ndara Janaka. Apa Bagong? Gareng niku ngetutke sampeyan pinten taun? Wis ora iso tak etung. Ha kok sampeyan meneng wae. Sampeyan ikhlas nek Gareng mati. Sampeyan lilo nek Petruk mati. Aku ora bakal ikhlas. Mesti bakal tak belani. Ndara Werkudara dimong Gareng pirang taun? Suwe. Ikhlas nek Gareng mati, ikhlas nek Petruk mati. Ora. Ngomong begogok nang kono. Sampeyan tau kate dimong Gareng napa durung? Durung ya wis. Ah, syukur. Oh, jeneng angel kok Baladewa niki jeneng. Ndur aku takon apa? Ndara Werkudara, Ndara Janaka aja mbelani kok sinuwun Ndarawati kok ora mbelani. Kok sik to? Aku dibelani Gareng dek kapan? Belum. Sampeyan niku duwe garwa 3. Niku ora liwat nembung apik-apik to, metu mburi kabeh to. Iya, sing ngunangi sapa? Sing ngunangi Ndara Permadi. Sampeyan aja dicekel Ndara Permadi. Nggih to? Ndara Permadi nalika semana dielekke kalih Gareng. Gus, nika Kang Raka, ampun ketegelen. Mbok menawa jodoh niku garising Gusti. Lho, Ndara Rukmini Setya Buma Jembawati arep dijukuk saka ngguri, nek pancen padha tresnane wong sing jeneng nambut saning akrama niku gegarane ming seneng keplok tangan loro. Nek wis do keplok tangan loro ajeng dipundi meneh. Terus Ndara Permadi nyekel sampean ora lahir batin niku ora dibujuk Gareng, ta sampean sirna saka tangane Ndara Permadi. Lho, apa ngono tenan? Weh, domongi kok. Asli kula krungu dhewe. Bela dalan. Iya, semana aku njaluk pamit tak mbelani nono Gareng. Saman tahu durung dilabui nono Gareng? Durung masa dilabui. Saman krasa mboten jaman digoleki balane Kangsa teng Widara Kandha. Iya, aku kelingan. Nggih. Sapa sing perang? Sing perang Kakang Udawa karo Narayana. Sadurunge Narayana sing gelut Gareng. Saman mangke mboten? Gareng niki sigar sithik nika. Nika kena pusakane wong balane Kangsa. Nika ora Gareng iki ketoke pancen ora ana labuhe. Ning dhewe labur ki ora kepengin dingerteni karo sing dilabuhi. Apike Gareng nang kono kuwi? Weh, iki kok aku dilabui Gareng. Wah, keparat. Kowe ora omong ora tolong ajare. Wis tau dilabui Gareng lho. Gareng ki anakku. Waduh, kleru ae. Wah, saking mempengku. Sinuwun Puntadewa. Piye, Bagong? Sampeyan niku jaman babat Alaswana Marta. Sapa sing nyingkirke jin-jin? Lah sapa? Nala Gareng. Niku nek nggon mantra jeng pintere ra jamak-jamak. Sampeyan mboten belani. Aku ora iso perang. Aduh, oh iya. Iya. Ya wis yo, nonton karo aku yo. Nek 150 gue tuku tiket. Kuwi pancen mengar jaluk dhewe kok. Oh, waduh to, wong tuwa ora dipancal-pancal wetenge.
Kowe senengane naboki arep menurut rezeki kok senengane beda to, Men? Bagong aja kurang ajar. Kowe iki sing marai ndara-ndara Pandhawa ora tau mrene. Anggere mrene tok jaluki tiket. Wong apa kowe? Asline dudu aku, Pak. Asline Bagong sing iki ra menyang Bagong iki. Oh. Sing senengane njaluki apa-apa, Pak. Popo kari. Terus apa jenenge? Terus bakmi. Ayo mau nonton suwe-suwe tekor nek. Mendra wayange dadak ditodong pokari karo rokok sewadah. Sapa kowe? Engko tak duduhi wonge, Pak. Ciri-cirine ndase ra tukul rambuté, Pak. Kuwi mung dikeki ora njaluk. Wah, wis cilaka tenan. Bagong kae tututono darat-darat sendiri wis tak kedhawa Bapak Semang.